Ngeruket bumi murih lestari titahing Gusti. Ing masyarakat ana sawijining adat-adat sing wis diwarisake saka simbah-simbah biyen nganti tumekaning saiki. Adat tradisi iki diarani budaya. Budaya iki tuwuh saka nalika warga wis nduweni pola pikir lan sosial sing wis padha. Bab iki uga kang dadekake adat tradisi salah siji laladan daerah beda karo laladan daerah liyane. Budaya iki uga mujudake asil perjuangane warga tumrap alam lan jaman kanggo mbuktekake guyub rukune warga ngadepi pepalang amrih warga makmur slamet gemah rimpah lan bisa nampa kabegjan awet karsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Kanggo menehi gambaran ngenani budaya supaya bisa nduweni pemikiran kang padha, tak paringi tulodo budaya kang ana ing daerah Kediri. Bisa ditingali saka gambar sepisan yaiku gambar upacara adat siraman. Gambar kaloro ngenani perkakas kang digunakake ing upacara adat tingkepan. Iki ngenani busana kang digunakake ing upacara adat mantenan. Lan sing pungkasan, gambar ngenani karya seni anyaman jaranan kanggo nindakake tarian jaranan. Nyatane akeh banget kang bisa disinaoni ing mapel basa Jawa. Muga-muga pembelajaran iki bisa dadi salah sawijining tuwe katresnanmu marang basa Jawa.